Allahumma sholli ala Muhammad. Lajengaken malih keranten niki 10 hari terakhir. 10 hari pertama niku dipun arani wulan 10 hari rahmat. 10 hari pertama niku rahmate Gusti Allah oleh welas sase Gusti Allah. Dadi nalika jenengan poso 1 sampai 10 niku insyaallah dipun welas sase Gusti Allah oleh kasih sayang Gusti Allah. Nek jenengan pasti diparing gesang sehat hari ke-11 sampai 20 niku maghfirah oleh ngapurane Gusti Allah taala. Bakal di ngapus dosa-dosa panjenengan. Bulan terakhir minggu terakhir 21 sampai 30 niku dipun wastani dibebasaken saking siksa geni neraka. Umumipun malam-malam ganjil ningkanten niki tiyang niku pengen angsal malam Lailatul Qadar. Ranten napa dipun was Lailatul Qadar barokahipun fadilahipun padha karo ibadah 1000 wulan. 1000 wulan iku pripun? Padha karo wolung ibadah 80 tahun 83 tahun lebih. Kok jenengan pas nalika salat ketiban Lailatul Qadar padha karo salat 83 tahun. Kok jenengan pas maca Quran ketiban Lailatul Qadar padha maca Quran ping 83 tahun. Jarang ngeten iki. Umat Kanjeng Nabi paling nggih 63 tahun. Tapi nek niki jalan tol nyedak ning Gusti Allah njaluk supaya ketemu Lailatul Qadar. Enten amalan kangge bentengi utawa golek ridane Gusti Allah ketemu malam Lailatul Qadar. Ngeten carane. Lebih-lebih malam ganjil, malam selikur, 23, 21, 23 ngeten iki dalune malam 23, 25, 29. Monggo sareng-sareng saged nglampahi salat sunnah Lailatul Qadar. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, man utawi sapa-sapa ning wong salat lamun gelem salat Lailatul Qadar ing wengi malam Lailatul Qadar qiraaten ing dalem 2 rakaat yaqra'u maca fi kulli ra'atin saben-saben rakaat fi Fatihatil Kitab yaiku surat maca surat Al-Fatihah wa qul huwallahu ahad lan teruske maca surat qul huwallahu ahad sab'atan marun kaping 7. Jadi rakaat pertama niku ba'da Fatihah maca surat Ikhlas kaping 7. Rakaat kedua nggih ngoten setelah Fatihah maca surat Ikhlas kaping 7. Wa idza salam sa'wuse salam faqala mongko maca astaghfirullah wa atubu ilaihi cekake ngoten astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi nek panjang ngoten sab'ina marratan kelawan 70 ambalan 70 kali diwastani ba'da salam tetap tahiyat akhir duduk tahiyat akhir dilanjutne maca istighfar astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi kaping 17. Fadilahe napa? Gusti Allah pareng ngapura dumateng tiyang ingkang nglakoni nglampahi salat menika diampuni dosa-dosanipun lan dosane tiyang sepuh kekalihipun. Lek jenengan saged nglampahi ba'da salat tarawih nglakoni salat Lailatul Qadar utawa tengah wengi utawa setengah jam atau 1 jam sebelum sahur jenengan nglampahi salat Lailatul Qadar. Siji fadilahe dosane panjenengan sak tiyang sepuh panjenengan di ngapura karo Gusti Allahumma sholli ala Muhammad. Fadilah malih napa? Gusti Allah ngutus para malaikat mau kongkon nandur tetanduran ning perkebunan kon gawe gedung-gedung omah sing apik gale kali Bengawan kasekabeh tetanduran mau gedung-gedung mau Bengawan kali mau bakal dicawisake karo wong sing gelem nglakoni salat sunah Lailatul Qadar. Termasuk niki jenengan pensiunan gadah pensiun ten swarga.
otomatis insya Allah jenengan lebih sekeco benjing mlebu swarga krana rahmat Gusti Allah, jenengan pun gadah pensiun atas swarga. Nah, sing nomor 3 fadilah napa niki sing paling didemeni tiyang niku, ben paringi weruh apa nyalika nyawa metu saka raga. Berarti tiyang niku badhe seda, badhe meninggal. Tiyang niku dipun persani. Dipersani apa? Weruh endi panggonane besok ten akhirat, diweruh ing swarga. Pramila tiyang niku kok nalika seda mesem, berarti tiyang niku disemerepi panggonane omahe nalika ten swarga. Niku termasuk kenikmatan sing tiada nilai, tiada harganya. Jarang tiyang ngeten niki. Gitu. Mamula monggo nek tasik wulan akhir hari-hari terakhir wulan Ramadan lebih malam ganjil nglakoni salat sunah Lailatul Qadar. Fadilah ageng ngoten niku. Jenengan perso badhe seda disemerepi kenikmatan swarga benjing niku bakal jatahe panjenengan jenengan mesem sanalika roh mecat saka raga. Insyaallah husnul khotimah. Lah ngaten iki lho ganjarane wong sing gelem nglakoni sunah salat sunah Lailatul Qadar. Allahumma sholli ala Muhammad